Ceblok papul tandur iki. Ya ada papul Kak Ajeng. Iya. Kak Lia. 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 Yo. Ya. Satrio Trombon Satrio. Mandi ing jejantong tuh mustikaning putri lilano yayi pisatan lami masuk jiwon dataroko Cinorong santi hanges dewiti tumon jomring bangsa negeri lasolasa tanpa penisa manising rasa anis. Oh ya, os, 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 Papul, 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 yo, Sor, sor, sor,
Gepi, Lolo ya, ya. Lia, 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 yo. Hai. Oh, ayo pen. Ayo Lin. Yo. Linda, Linda. Oh ya. Mega. Oh Hai. ya. Ayo ada Freddy kan. Freddy kan. Linda Sariem. Iya, Freddy ke Harga Budi. Linda Sarmalem. Oh, beneran guys. Oke. Hei iya. Yo. Wong manis dikasih jarum. Jarum, wong manis dikasih jarum panite, wong manis mana rumahnya? Minta cium, wong manis dikasih cium. Jangan no. Minta cium, wong manis dikasih cium. Cium di pipi wong manis sing merahati. Lolo, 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 Lolo. Oh ya. Budaya Jawa, ayo kanca hang leluri budaya Jawa, bangsa kita tanah air Kabinolyo. Lolo, Papol, aja, Happy, Lia. Jono. Os. Oh ya. Lolo, ae. Oh iya. Ae. Sogok. Sogok. Malah keri. Oh ya, Slololo. Sogok. Malah keri. Anak sogok. Malah keri. Anak sogok. Malah keri. Sogok. Keri. Ya. Yuk. Ae os. Ya. Os. Satria Turangga Jati. Oh ya. Oh. Ayo yo. Papol. Satrio Turangga Jati. Ega Samudra. Hup.
Simpang 5 Simpang 5 Kota Semarang. Simpang 5 Kota Semarang. Gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Wis tinanam duwe watak kudu jujur. Wis tinanam duwe watak kudu jujur. Ing astete mreto minta murek hasil. Ing astete mreto minta murek hasil. Anggego watak kang asifat adil. Anggego watak kang asifat adil. Urip aja tumindak kang iwa. Urip aja tumindak kang iwa. Den jumbuno citra aneng bangsa kita. Den jumbuno citra aneng bangsa kita. Tandang gawe pakaryan nganggo ngake tandang gawe pakaryan. Aja kongsi miling mring terbe ing liyan. Aja kongsi miling mring terbe ing liyan. Gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Wis tinanam duwe watak kudu jujur. Wis tinanam duwe watak kudu jujur. Yo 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 yo. Oh ah oh. Ah Oh ah oh. Oh ah oh. He oh he ya. Oh ah oh. Ya oh. Yos. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Ya. Os. Os. Oh ya. Good yeah. Mong sawise pinante mematri sajroning ati kang suci. Lintang-lintang panjerana Sampai bawah ekolane so goyangane goyangane. Kusuma Wijaya. Huh? Ya. Ha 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 ha. Oh ah oh. Oh ya. Hey yeah. Hey yeah. Hey yeah. Hey yeah. Os. Asik sampai bawah ekolane so goyangane yo ekolane goyangane pol tapol. Lintang-lintang panjerana Reksa Habib Buwi ayo sang bino kusuma Wijaya. Satria Turangga Jati. Os, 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 Huh? os, Huh? os, Huh? os, Huh? os, os, os. Awang-awang di Awang-awang. awang-awang
ayo yo yo mas pelong radang ing kalopo kekomonge karya rociting wartaya sace seso arane bakso nawala kekomonge tanpa bara Kokondao Ya Rabbi sore dorari Kumplit song pagi nema pagi pasir Yo, os, yeah, Jangono, ayo bol. Kidul kae apa Napa lantewa pakanane apa Ondi Jawa ayo para kanca tindake agama ben uripe ayem tentrem bagya mulya kidul kae apa pakanane apa Ondi Jawa ayo para kanca taati agama ben uripe ayem tentrem bagya mulya Kidul kae apa manuk baladewa pakanane apa onde dawa ayo para
Yuk, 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 yuk. Yuk, terakhir, yuk. Ayo, Song. Papon. Jenis. Oh, recek. Yuk. Yo. Ayo, Yun. Rawirantas malang putung Trabas tuntas kolo mandung Rawirantas Malang putung Trabas tuntas kolo mangrove. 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 Daniel Yuk Ayo Lớn Ê Yo. Ayo sang Tam tomat kita budaleng prowadya prasatya trangga jati Ane trangga jati Awas Oh Ya sing padha hati-hati cah Ayo Pol Ayo Nel Sasa ayo Iya. Opi Iya. Yo Hoi. Ha. Selalu Dos Ayo Ayo Hara Ya. Yo. Yo. Ya. Os. Ya. Os Ya. Iyo Hara Awas
a. lolo, A e lolo, e a. lolo, A e lolo. a. Yo. Nyos. Hae. Iya. Hae. Yo. Hae. Yos. Hoi. Yo. Nyuwun keploipun yo. Tepuk tangannya mana Tepuk yo. tangan. Yo. Hai. Ora. Yos. He. Ha e. A. Hei. Iya. Oh. Yo. Ayo. Ayo Ca. Satrio Trongo Jati. Sak jose. Yo. Kanonge yo. Rion. Yo, mikir. Ayo Irsak. Ayo Besti. Keluar. Oke. Ungker. Oke. Hungker. Hup. Iki piye iki? Lo kedang dhewe apa piye? Ora. Oh ya wes. Iki mah moto yo. Yo, yang bisa ngendang. Oh iki. Yo, Kakak Eko. Wah, piye ta iki Mas? Jalan-jalan iki piye? Ya udang wae ya, Dang. Ya buat gawe. Iki sapa itane? Kakak Eko men ndi? Kak Eko, ayo. Ora krungu? Oh iya. Tak sempatane lho kowe tenan, Kak. Oh, Bali. Diteleki kok. Ayo Kak Eko ayo dibantu yo. Bali. Ame sumpit. Iki piye iki? Do paitan karo kowe lho, Mas. Do ora gelem ngendangi iki piye? Iki apa to iki? Gue saipong nganggo batangan. Yo baleni yo.
Ya. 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 Huk, huk. Yo. Os, huk, huk, Ya. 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 Yo. Ya. huk, Ya. Alah. Huk, ya, Golek sing garing. Yo, irsat. Huk, os, huk, ya, huk. Yo, ketenan. Wih, kaos kakian iki. Ki ngopo ya, Yun? Wedi resik ya. Hoi, ya. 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 Malah yang gue apa barang yang ngopo lho. Ya. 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 Oreo, yo. Wah. Makanya ini copotan gue ini. Kok leng gaya nggo sepatu baret bareng. Madeng. Piye, Yun? Reka adegan. Piye iki Ayo. mau? Heeh. Iki nyuwun tulung yo. So tenanan mbok menawa ke BPJS medun. Ya. Aku ki rekane men ra cacingen lho. Oh. Akhirnya sepatu juga. Ini live YouTube. Mas dipateni sih yo nek nanti mamaku nonton aku dimarahi. Akan nego sekarang, ayo. Berani kamu itu baik kan tadi. Jadi sakalan iki ya. Yes. Kono ki Pak, jangan terus kono ya. Bisa gak dhewe. Sampai dhewe Sat. Lah kasih piye? Bebeku ya. Masa penari dari celeng. Ayo kan ana wong aku sing ngapi aku ya ratene. Dai nembong. Piye, Mbak? Ngawur wong sing nyekel aku temen kok. Hmm.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma bagi. Ya, Sud. Alhamdulillah Sud, awake dhewe tekan Soro Wajan Kulon Progo Jetis. Oh ya, ini gini. Ini dalam acara ulang tahun adik Nando. Kandur Mari. Ayo kuwi jenenge angel. Ulang tahun sing ke-87. Lah hati-hati. Urung disangoni iki lali umure aku. Ya wis acarane iki seneng-seneng set kudu menghibur. Iki mau tumpah kae simbah-simbah. Ya Allah matangku. Kae nganggo jaket lorek-lorek ping lho. Parani lho. Asu. Salim sik karo nonton. Kuwi jelas yo. Salim sik apik, apik. Salim. Aku gasem. Tambah selawe ya. Anak biar ya ini semangat pakai. Ayo ibu, bapak, ibu, adik-adik. Monggo iki sing ajeng nyawer nggo tuku rinso nggih. Wong soalé iki lek mbali kok angel. Ya lho, yo sedaya menghibur ya sedaya. Kudu menghibur warga Soro Wajan dan sekitarnya, pokoknya tumpah ruah ngene iki ya ndelok kesenian. Aku gumun lho YouTuber ana Jiro lu. Patmon, Telu, Sono 10, 11. Ana 11 YouTuber ya ora nyawek iki lho. Ngono. Ya wis yo, atraksi sik yo. Yo. Kowe sik kowe ora atraksi yo. Bisa, aku sik yo. Bisa menangki ngajar bau urok kamane. Kesrek ya. Ini dalamnya ngene sampeyan kuwi. Nang kesrek ora. Oke lho wadangan lho. Kayaknya ya. Oh, ana salah. Yo, atraksi yo. Ya. Dikumbah barang. Pak Saos. Dumani lho aku. Kurang pira? Kira yang dagang kira apa? Kurang 1,5. Yuk. Iya. Atas tuh, suka mati. Kau mau jujur sih? Amin. Ya, ngomong apa ya? Dungane. Amin. Panjang umur. Amin. Yang mati urip dhewe.
Biasanya kamu no. Yo tambahi. Wih, bebekmu di Yes, sih. ngene manku kuwi. Oh. Ayo, Sud. Kamu manggil aku. Siapa ya? Kowe iki atraksine ya Allah. Kakak bang ini dhewe ya. Jadi ojo susu. Kawe 10.000 ojo susu 9.000 setengah. Ono sing wis laku. Vicky ya susu. Ayo kita atraksine lho. Jadi dhewe makin sak narasi. Biar ngobrol ke. Hop, hop, hop. Ayo, kabeh mantanmu itu tuhi, jalani. Ya, Zazu. Mau yang nggak dulu ya. Yo. Atraksi dereng. Oke, lewat. Kene iki ibu golek duit. Pegangan itu pokoknya sih. Kenapa tidak bisa di? Wah ya Allah, saya nggak tahu ya 20.000. Dirawa apa toh? Bayi dong bisa golek duit. Heeh. Anak duitnya oke kasih lagi. Masa panitia wes saya. Oh ya tunggu. Gini ya. Wih. Atraksi dereng. Oh kan berani aku. Aku kan sih perlu golek duit ning kene iki. Oh, kowe pas ngadep dono. Ya, barani. Yo, saiki sik tenangan. Ah, gue mau pengganti sa. Ya. Aku nanti jadi gandeng apa? Apa? Mati. Kalau kau celeng aku. Pilih mati lo Zazu. Aku
Sing ndi? Lagune sing terbaru ya. Sing piye? Jadi, Wis tiba, brek langsung lampu kakak. Eh, Apa to ya? saya DJ. TikTok. Mana tabung lapang deh. So. Iya. Nek iso sing kucing. Nek iso kucing. Iya. Sing miau. Iki ana lek dibulake lho. Ana lek. Ayo ketemu. Yum. Ya Maya, mesti gandeng sih. Masih kayak ikan gandrung. Iki ngomong tenan. Iki lho masa awake bedot-bedot. Piye? Ya. Berpasangan. Cantik kakak, cantik kakak. Saling cinta, saling kenal, saling jaga, saling rindu. Syafaat untuk sakinah. Berpasangan. Cantik kakak, cantik kakak. Saling cinta, saling kenal, saling jaga, saling rindu. Syafaat untuk sakinah. Iya. Kenapa ya? Kenapa? Wah, ya. Piye, nek adegan. Oke. Kering ya. Kering. Oh iya. Wes kapok. Kowe pengen apa, Sot? Ngono kae kowe pengen apa kowe? Orang pengen. Saya sakali bojone dirawani. Halo. Ya. Kita ini enggak nongki ra masuk, mending gedruk bae. Oh, terus. Ya, bukan dulu dah, ya. Bukan ini. Oleh, iki lah. Oleh. Ya, betul ya. Baru ya. Baru oke, ya. Bukan dulu Mas ya. Sik, lagi asik. Ya, oke. Latihan. Keren gede. Hei, ibu viral nah. Oh, nah. Yang penting baik. Mas, kok dewangi yo? Iya. Ya, ya ganti ya. Kapan mau malah ada kata-kata Iki mau hantunan orang-orang e. Agak iki wong gedrek tok nyawa. Kaya aku sekarang gue. apa? Aduh. Ini sapi tau. Gue selalu, ya aku di sana kok. Iya. Alah. Yes. Gue makan apa ya? Ya. Ya. Saka. Gue makan apa ya? Gue makan.
Woi. Ya. Nyos. Iya, iya, iya. Ayo. Piye kandur meneh? Oh iya. Iya, tadi.